Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Rebo Legi 18 Februari 2026. Sumangga dinten punika kita nampi jejer Rebo Awu. Para adiyuswa, dinten punika kita lumebet ing mangsa Prapaskah utawi mangsa poso, mangsa pamratobat kinanti pratandha awu ing bathuk. Awu punika tandha menawi manungsa punika ringkih gampil dumawah ing dosa. Awu ugi minangka tandha pamratobat. Kita wiwiti mangsa pamratobat kanthi poso, mati raga, meka ilat, mitulungi liyan. Mangsa Prapaskah minangka mangsa kita ndandosi diri. Yoel 2 ayat 13a. Atimu suweken, aja sandanganmu, sarta mratobato marang Pangeran Yewa Allahmu. Yoel ngersakaken menawi kita ketam mratobat dadi kapok lombok, nanging mratobat satuhu. Milanipun ingkang kasuwek dadi sandangan nanging manah. Ati utawi manah punika ingkang ngemudeni gesang. Milanipun ingkang kita dandosi dadi ingkang jawining raga, nanging lebeting raga kita inggih punika manah. Menawi manah kita dandosi, kita eneraken, kita tata, milanipun sedaya gesang kita ugi badhe jumbuh kalian manah kita. Para adiyuswa, sumangga ing mangsa Prapaskah dinten punika kita tansah ngeneraken gesang kita ing Gusti. Kita miwiti poso mranata diri, poso ingkang sejati punika mangun pamratobat kanthi mranata manah, mangun sikap gesang batin kanthi ngener ing Gusti. Milanipun pamratobat punika proses nggayuh kasampurnaning gesang lumantar tumindak sae pandonga lan poso. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepemut menawi dinten punika Rebo Awu kawula miwiti mangsa pamratobat, mangsa Prapaskah, mangsa ing pundi kawula ndandosi diri kawula lumantar nindakaken kabecikan, poso lan ugi lumantar pandonga. Kawula pasrahaken para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi langkung-langkung nalika kawula miwiti mangsa Prapaskah punika. Mirunggan kawula pasrahaken kawunipun Ibu Kristina Sri Suparwantiningsih ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pitados sedherek kawula punika badhe paduka paringi kekiyatan lan ugi bagas kesarasan. Mekaten ugi kawula pasrahaken Lari Ese, putranipun Ibu Rizka ingkang sampun nampeni operasi. Monggo Gusti paduka ingkang reksa lan paring pitulung matemah isi menika inggal nampi wetahing kesarasan saking paduka. Sedherek kawula ing GKJ Sukorejo ingkang nembe nandhang sakit, kawula pasrahaken Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni DL, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Susmi, Ibu Iksan. Monggo Gusti paduka kemawon ingkang paring kekiyatan lan wetahing bagas kesarasan. Mirunggan kawula caos syukur awit paduka sampun nindakaken kaelokan dhateng lari kawula astama kusala wayah buyutipun Ibu Karjo wonten ing Jakarta ingkang sampun nampi operasi jantung. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang mulihaken sedherek kawula ing GKJ Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto ingkang nembe nandhang sakit, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Kabluk ingkang nembe nandhang sakit, Ibu Suwarti, Bapak Darmo, Ibu Yemima Armuyati, sedherek Susi Artowati, Ibu Sunarti Suhartoyo, Bapak Yosua Jimmy Pinangsang,
Bapak Triyoso, lare Siena putranipun Bapak Viko. Mirunggan, kawula pasrahaken kawedinipun sedherek kawula Rini Subekti, putranipun Ibu Partini Martono ing GKJ Pugeran. Sawetawis sedherek kawula ingkang wonten ing pemulihan, kawula pasrahaken Ibu Bambang HN, Bapak Suparmin, Ibu Sutrisno, lan ugi Bapak Joko Umboro. Kawedinipun sedherek kawula ing GKJ Antepi ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Mbah Tuminem lan Mbah Jah. Sedherek kawula ing GKJ Tlepok, kawula pasrahaken Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi, kawula pitados paduka ingkang badhe maringi bagas kesarasan. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Pugeran ingkang nembe nandhang sakit, Bapak Minto Taruno, Bapak Bambang Sugiri, Bapak Rakino. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Klaten, Bapak Joko Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GITJ Trangkil, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Kawula pasrahaken Ibu Wahyuningsih Wakijan wonten ing GKJ Ngablak. Kawula pasrahaken warga GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto, lan Ibu Sumiati. Kawula pasrahaken warga GKJ Magelang, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cili, Ibu Pratiwi, Bapak Mangku, mekaten ugi Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Edi Mursetyo ing GKJ Kabluk, Bapak Yohanes Kuncoro wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro ing GKJ Wedi. Kawula pasrahaken ing GKJ Krapyak sedherek Setianti, ing GKJ Mijen Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom. Ing Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji. Ing GKJ Pamung Utomo Kalinegoro, Bapak Martiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widardi, sedherek Esti wonten ing Wonocatur. Kawula pasrahaken sedherek kawula wonten ing Semarang Barat, Ibu Lini Sutopo. Sedherek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resbiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sedherek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tukiman. Lan kawula pasrahaken ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi, ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Gundang Winangun, Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Kawula pasrahaken para adiyuswa lan sinten kemawon ingkang wedhasak mangkin nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ingkang badhe nyarasaken matemas sedherek kawula menika pikantuk bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga lan pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.